Semene. Nggih, kangge Pak Dewi Jamu Dua Putri. Pak Polo Sarbianto Lambean. Nggih. Ibu Sapia. Nah, Ibu Sapia, Mas penonton. Mas Nyari. Mugi batini delogo Mas. Gae jandung.
200 ya aku ya. Gak iso. Aja asmara ari mame pamerako lawari ami masiraku Sawi
jamu aduh deh jamu godhonge pelem aku udah pelem aja itu ya toh wes suwe deh yo ora tau ketemu bareng ketemu katone kok mesam-mesem jamu deh nang jepot kana lho godhonge telon wis suwe ora ketemu pisan ning ati gelo wis suwe ora jamu jamu godhonge lateng ora tau ketemu bareng ketemu tak pikir sono senajan aku bocah gunung katik nganggo bingung yen ta pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal sliramu ngora-ngorane yen bakal lakon perpisahan karo aku muga aja nganti gawe-gawe gelo ngati nang tina bena keng rupit layo pas yo mas lilir apa kowe ra kelingan mas kelingan deh dolan ning omahku dolan nang kono ana latar padha lelungguhan keguyonan karo aku karo Cak Priyo wis dadi anteping ati asik cocok iki nganti kapan mung tansah tak empeni aku wis kepencut tresna ya bang sliramu sing katon ana mata yen pengira bisa turu bayanganmu wis
batek ya ora iso. Ye, kangge Bu Sapia. Ayo wonten kepo. Mas Nyari, Bahar. Sing duwe duel. Ngene iki yo nyetel streaming ora do ngene iki. Nggih kangge Mas Nyari, kangge hiburan. Semangat ben sehat. Budal Kepo Kidul. Rino wetan sakelingan Dino wengi aku perawan kelingan ayu Kalimantan Perawan ayu Kalimantan Kantol guling tak sayang-sayang Sakno rasane kaya wong kedanan Cempedang mas dudu nongko iso Yen wis cedak karo Mas Satiwo Kene ngopo sliramu ninggal ning Surabaya boleh duwe Mas Atuk Satiwo tanpa kondo-kondo saben dina aku ngelamun Lamun ya tekan omah tenan atiku bingung wis kadung tresno gak wani nembung Ah ya ampun rasane kaya wong ngelong wangi-wangi Ya. banyune sabun tobat are wangi adus kungkum aku ya tak melok atus tresnaku ra bakal alo alok Cik tak antiin Kang Mas Purun aduh Pak Mak aduh hatiku rindu kangen tenanan Kang Mas ngule ning Kalimantan aduh Pak Mak aduh atiku lara tenanan Kang Mas ku ninggal nikahan beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan beninge banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang ngelingake nalika yen kenalan Bojomu letak silinge kok wani ajane nyileh kendel iki kok yen petak ora tak balekne gak apa-apa Dik silen angger gak bejan tak jejal saminggu wae yen petak enak Dik ora tak baleke bojo
Mas Nyari alon-alon yang Mato Bahar seminggu wae yen penak ora tak balekke balekno dik balekno bujet tulisannya bojomu sesuk tak silinge aja gak nanti setelah urung ije bejat kalau yen penak ora tak balekke sakno tak jajal sedina wae yen penak ora tak balekke nyelah bojo dek tukang shot itu loh silian di bawah Antepe hati kerja keluto iya kaki Mas Omeng selamat malam selamat sore Mas Omeng yang ada di Malaysia Antepe hati kerja keluto Wes dadi mantap pringati nganti kapan mung tarasa ateni kok wani saja dengan tadi barang aku wis kebacut tresno lah aku piye sliramu sing katon ana mata yen wangi rapi sutara bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mata sakangen pengen ora dhewe apa bisa aku nyedek seliramu dua ayu dade papujanku tolong orang rasa kangen atiku nganggo asam manis tak tunggu kangen iki bisa mari ya dek mari yen kok. sliramu Piye? wis mlebu pikiranku Abani tak sowan rena lan wangi jalur tukang shot nih hatinya tambah kangen nang hati iki waduh tangi turu malambut kadang tanpa lawon nanging aku tingkat mata cepet kabeh golek tombok kadang suruh embut tanpa kowe kewo
teles kabeh golek tombo godhong surung tanpa aku kenal pekimu aku lali tenan nyatane ora kelingan mau bengi ngopo aku juga tidak paham kayak irung tuwa ning aku gampang lali awak teles kabeh opo aku jebur kali baik gedhe krutek sirah memet matok tak kira dangdutan jebul pitik padha kluruk tiwas aku joget loket goyanganku ora wani ngelek sawayam penyet aduh gedang ludok tok gedang ludok tok gedang ludok gedang gedang ludok gedang ludok tok gedang ludok tok gedang ludok gedang tukang sot belanda indik-indik kalian napa ditomboki sapa sing tombok Probolinggo kalian napa mas ilas-ilas ya Oh, ilas-ilas. Probolinggo ilas-ilas oke Mas Atuk Sadewo Surabaya Mendung peteng arep putih Masa lagi terang belum mengudan Pas kelapa Ya padang jejegetan kedut ae aku mau Pak Kedut to.